Semboyanku pokoke bapakne lulus metu kelas 3 SD ning anakku kudu paling ora ki tekan perguruan tinggi. Mati boloro malah ngrekas. Maksudnya piye perguruan tinggi ora usah dhuwur-dhuwur. Perguruan tinggi mesti lemu guru ning dhuwur banget. Perguruan tinggi kaya kene iki lho. Ideal perguruan tinggi fakultas apa? Lho, anak-anak talep-talep mbok teh anu teknologi ora cocok, ora cocok. Iya, sekolah iki penting. Lho kaya piyai-piyai kene lho, nang ITS kuwi arep kowe ahli perkapalan, lho. Iso. Oh, ana mung gawe dayung iso. Lho. Anggere kayu terus dijebebeke ngisore, kudu ngene wae iso. Lah iya ning kudu nganggo teknik kok. Ah iya aku wis paham, wis ben anakku sing pinter, bapakne goblok ora masalah. Semboyanku pokoke bapakne lulus metu kelas 3 SD ning anakku kudu paling ora ki tekan perguruan tinggi. Mati boloro malah ngrekas. Maksudnya piye perguruan tinggi ora usah dhuwur-dhuwur. Perguruan tinggi mesti lemu guru ning dhuwur banget. Perguruan tinggi kaya kene iki lho. Ideal perguruan tinggi fakultas apa? Lho, anak-anak talep-talep mbok teh anu teknologi ora cocok, ora cocok. Niate Lestari TV Kabudayan, nguri-nguri kabudayan daerah.